Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampean takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lha saya budhe patene sampean mang takon piye to carane materi Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane materi Semar. Semar menika arep dijangka materi cara piye? Semar dimingi-mingi Raja Brana, Brana Picis, Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar dimingi derajat pangkat negara Ngastina, tumuli tekan Ngastina dipateni, Semar menika mboten bereng kalian derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Brondodonya, ora dereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakang Dura. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen? Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyin, mandeg riyin. Kalih mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe lek jangka mateni Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati ning malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun, Dewate? Nggih, nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipateni